Kelangan sedotane, Bu. Langan sedotane kok. Mana? Mana ya? وجب الشكر علينا ما دعا لله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. صلوا على النبي محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu wa khairum mimma yajma'un. Amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram, para alim, para masyayikh, murabbi rahina, guru-guru kita ingkang hamangkin wonten tlatah Pegiringan ingkang tansah kula muliaken ngarsanipun Rama Kiai Ramadan, para sesepuh, pinisepuh, aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur ranting Pegiringan Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat KB Ansor Banser, rekan-rekan kita Ibnu IPPNU yang saya banggakan, keluarga besar Madrasah Diniyah Awaliyah dan TPQ Nurul Hikmah ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Bapak Ustadz Sobirin saking pemerintah kecamatan, saking pemerintah desa Pegiringan, ngarsanipun Bapak Sukandar dalam sedaya perangkatipun pamong prajanipun, perangkatipun Pak RW, RT keparang hadir yang saya hormati, dan Dewan Guru, Dewan Asatid, Ustadz Ustadzah ingkang tansah kula hormati lan wali santri yang saya banggakan, lan ugi sedaya para jamaah, sedaya para rawuh, ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat nahdi nahdiyat rahimakumullah. Allahumma sarang-sarang kula dherekaken amanukung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat saha salam tercurah kepada Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaatipun milai dunya dumugi benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal. Ibu kalawingi wis padhan dongan dina dina, dongane adalah Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna ramadhana wa hasil maqasidana yasir lana umurana waghfir lana dzunubana. Allahumma rampung wulane wulan Rajab, rampung wulane wulan Rajab, Rajab, Rajab pada baik. Hurufe Rajab nika telu, siji ra, loro jim, telu ba. Ra jim ba. Ra saka tembung rahmatullah welas asiye Gusti Allah. Jim saka tembung jirimul abdi dosa-dosane kula jenengan. Nomor telu adalah ba, ba saka tembung birrullah kebagusane Gusti Allah. Niku rampung wulane wulan Rajab. Ra jim ba. Yang ngaji nang pegiringan dasare seneng urung apa-apa wis teka kabeh. Matur nuwun Mas. Ana banyune, ana degane, ana rotine sisan iki. Alhamdulillah. Nah, rampung wulane wulan Rajab, ra jim ba rahmatullah jirimul abdi ba birrullah kebagusane Gusti Allah. Ngarepe rahmate Allah, tengah-tengah dosane kula jenengan. Nomor telu adalah ba birrullah kebagusane Allah. Pertanyaannya adalah kenangapa dosa-dosane wong pegiringan, dosa-dosane wong Pemalang diapit oleh dua perkara, dihimpit oleh dua perkara, diplindes nang rong perkara, ya kuwe rahmate Allah karo kebagusane Allah. Tengah-tengahe dadak nganggo acara jirimul abdi dosane kula jenengan. Jawabane sederhana, mergane wingi nang wulan Rajab dosa-dosane masyarakat Pegir, masyarakat Pemal kuwe dihimpit, diplindes oleh dua perkara. Barang nek senenge dihimpit, senenge diplindes, senenge digencet kanan kiri, maka lama-lama suwe-suwe dan dangu-dangu akan remuk, akan hancur barokah rahmate Allah karo kebagusane Gusti. Niki wulane wingi wulan Rajab. Rampung Rajab mlebu wulan Sya'ban. Rajab hurufe telu, Sya'ban hurufe pinten? Gangsal, shin, ain, ba, alif, nun. Shin saka tembung syarah kemuliaan, ain saka tembung awi tingkat tinggi. Nomor telu adalah ba saka tembung bir kebagusan. Nomor empat saka tembung alif artine ulfah kasih sayang. Sing nomor lima tembunge adalah huruf nun saka tembung nur cahaya pepadang saking Gusti Allah. Teng kitabipun Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Gusti Allah selalu milih satu dari empat perkara. Empat-empate adalah mulia, tapi Allah lebih milih satu perkara dari empat. Ada yang lebih afdol, ada yang lebih utama. Empat-empatnya utama, tapi nekon milih, Allah milih siji dari empat perkara. Empat-empatnya niki mulia. Anan malaikat cacahe papat sing disenengi Allah, tapi sing paling disenengi Allah siji. Siapa gue? Jibril, Mikail, Israel, Israfil. Tapi dari empat niki Allah paling seneng, paling disenengi teng Allah adalah malaikat Jibril. Allah seneng karo empat sahabate Nabi, tapi sing paling disenengi karo Allah setunggal. Empat niki sinten? Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Dari empat niki Allah paling seneng karo satu sahabat naminipun Sayyidina Abu Bakar. Wulan ana papat sing disenengi Allah Ashhurul Hurum, bulan-bulan yang mulia. Tapi Allah paling seneng sing satu perkara, paling disenengi adalah satu bulan. Apa gue? Rajab, Sya'ban, Ramadan, Muharram. Tapi sing paling disenengi teng Allah cara kita Syekh Abdul Qadir Jilani adalah bulane bulan Sya'ban. Bulan Syaban bulan sing sering dikelalena nang masyarakat Pegiringan. Gara-gara apa? Rampung Rajaban jarene kesel, Isra Mi'raj capek bikin acara, mlebu bulane Syaban kaya amleng dendeng mergane fokus persiapan ngarepi bulan Ramadan. Mulane kena diarani Rajab wis dilakoni, Sya'ban lagi nglakoni, Ramadan urung tentu bisa nglakoni. Nggih. Kadang kala rampung bulane Rajab, acara Isra Mi'raj bikin acara kita capek kesel. Ini itu begitu masuk bulan Sya'ban wis ora nana acara apa-apa, apalagi fokusnya menghadapi Ramadan, padahal Ramadan belum tentu kita nglakoni. Itulah kenapa bulan Sadran atawa Ruwah atawa Sya'ban biasane disepelekna, biasane dikelalena pada fokusnya mempersiapkan Ramadan. Bulan Ruwah kenapa darani Ruwah? Ngercara Cilacap Syaban niku anu Pak Sadran. Cara Cilacap Syaban niku Sadran, acarane nyadran. Nawi teng mriki Ruwah. Mboten bulane bulan Sadran sami Ruwah, Sadran sami. Jenengan takon, kenang apa sing bulan Ruwah Syaban darani bulan Ruwah? Mergane wulan Ruwah darani wulan Ruwah, mergane saka tembung arwah. Para wali, para kiai, para wali, para kiai, para habaib biasane pada nderek hormat holipun Nabiullah Hud alaihi salam. Mulane diarani bulan Ruwah, Ruwah saka tembung arwah, bulan sing paling apik nggo sowan wong tua, nggo ziarah tiyang sepuh, nggo ziarah para luhur. Lah wong Pegiringan takon Mas Ulim, dalem. Kae kula nate maca anu Mas. Apa? Majalah, makalah, ana tulisan Nabi pernah melarang ziarah kubur. Ya bener. Dadi nek jenengan ana sing matur rosa ziarah dilarang karo Nabi, bener. Tapi niku dereng rampung kalimate. Kuntu nahaitukum an ziaratil kubur. Dulu aku melarang kalian ziarah kubur. Waktu semono imane tipis. Esi suasana jahiliyah. Dadi wong pada nyembah karo Allah dereng, wong jahiliyah nyembahe karo apa? Karo watu. Watune watu sing gedhe iya, gawe patung, patunge dudu saka watu, dudu saka kayu, patunge digawe saka roti. Rotine asale gandum. Mengko nek rotine digawe patung paling gedhe, patunge disembah-sembah di pundi, disembah-sembah, dijaluki, disembah-sembah. Begitu wetenge ngelih pangan. Lah iya anak Tuhan digawe dhewek dipangan. Mulane diarani jahiliyah. Tapi kaya ngapa jahiliyah ya asline kena diarani wong pinter juga bisa. Kenapa? Pinter perkara dagang, bodoh perkara agama, bodoh perkara tauhid, bodoh nggane bocah lanang dimulyakna, bocah wadon pateni dan sebagainya. Niku jahiliyah. Tapi ya anak pintere, buktine nopo? Dagange wong jahiliyah ora terima tingkat kabupaten, ora terima tingkat kecamatan, ora terima antar desa, Pak. Oli dagange wong jahiliyah antar tiga negara, satu Arab, loro negeri Syam, nomor telu Yaman. Sekarang Syam dipecah dadi papat. Syam negeri Syam dipecah dadi papat. Arab Saudi kita kenal ada Mekah Madinah. Negeri Syam rada ngalor ngulon, ya. Rada ngalor ngulon kuwi ana negara nembaune adalah negeri Syam dipecah dadi papat. Siji negara Syria atawa Suriah. Nomor loro adalah negara Libanon. Nomor telu adalah negara Palestina. Nomor papat adalah negara Yordan. Nia, Libanon, Syria atau Suriah, Libanon, Palestina, kemudian Yordan, Nia. Jenengan aja mengingkari Palestina, wong nang kono ana Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa. Jenengan aja mengingkari aja, nyong ora ngerti aja kaya niku. Jenengan wingi bayar rajaban kailingan Masjidil Aqsa. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Masjidil Haram teng Mekah, Masjidil Aqsa teng Palestina. Jadi orang ngerti. Aku ora ngerti Mas, ora ngerti Palestina. Wingi be pada rajaban kelingan Palestina, Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa. Niku 4 negara Syam dipecah dadi 4, Mekah Madinah. Kemudian nomor 7 adalah negara Yaman. Dadi nek wong pada dagang, suasanane kaya panas nemen, ke munggah maring daerah Palestina, munggah maring daerah Syam. Lah nek lagi adem banget Arab, pada mudun maring pesisir, pada luru papan, nggo dodol, nggo dagang, manggone nang negeri Yaman. Dadi ngerti situasi, angger suasanane panas nemen, munggah gunung. Suasanane adem nemen, mudun maring pesisir. Nika ya kaya wong pegiringan, kira-kira panas, munggah maring Belik. Munggah maring Pulau Sari, ana maring Bambangan mrika. Nek lagi panas kene, lah nek kene lagi adem, pengen mandan panas, maring Widuri. Maring pantai Widu. Nah, maring pesisir mrika. Nika carane wong Arab kaya niku. Arab lagi panas, munggah gunung, dagange. Arab kok ketone adem banget, mudhun maring pesisir sing rada panas. Nika bodoh perkara agama, bodoh perkara akidah, bodoh perkara tauhid iya, tapi ya ana pinter perkara dag. Wong nyatane ora terima antara kabupaten tapi antar 7 negara nika wong jahiliyah. Nabi sempat ngelarang ziarah kubur. Waktu semono esi nganggo suasana jahiliyah. Contohnya apa? Wong pada maring kuburan, nyang kuburan, mangkat nang kuburan, mereka ora ndongakna kebagusan mayit ora. Tapi mereka pada ngapa maring kuburan rata-rata pada jaluk-jaluk sing nang jero kubur. Mulane kalau bapak-bapak jenengan dirasani tangga rosa ziarah, ziarah dilarang Nabi. Yang salah bukan ziarahnya. Saya ulangi, sing salah dudu ziarahe, sing salah dudu kirim dongane, sing salah dudu kirim Fatihahe, tapi sing salah adalah kadangkala kula jenengan sing kadangkala ngamal tanpa ngilmu. Contoh, mangkat maring kuburan bukan mendoakan kebagusan mayite ora, malah pada njaluk nomor rong buntutan, Pak. Maring kuburan keramat njaluk nomor rong buntutan, njaluk ini njaluk itu njaluk kayak maring sing nang jero kubur. Lah sing kaya kue bener dilarang oleh Kanjeng Nabi. Sing kaya kue leres, sing salah dudu ziarahe, sing salah dudu kirim doa, sing salah dudu kirim Fatihah dudu, tapi sing salah ada kadangkala kula jenengan leng ibadah salah niat. Nggih. Mulane begitu di posisi nagi carane ziarah, ki kaya ki carane, ki sing diwaca kiye, tujuane kaya kiye. Wis pada mudeng makna ziarah, jeng Nabi dawuh malih, fazuruha, ziarahlah kalian. Agar apa wong ziarah? Siji ben ora kegagan mlaku dhewekan urip nang alam dunya. Saya ulangi, ngapa ziarah? Ben ora kegagan mlaku dhewekan urip nang alam dunya. Kula jenengan dadi wong pinter, ana sing ngajari sapa? Para guru. Kula jenengan dadi wong wujud ngewong gara-gara ana sing mulai sapa? Wong tua sakloron rama karo biyung, bapak karo ibu. Jenengan lahir metune saka wetange biyung ora sekang wit rambutan. Wah, ora di-download, Pak, Kita lahir niku ora di-download, ora metu saka wit rambutan ora, tapi saka wong tua sakloron bapak karo ibu. Bagaimana kita bisa bersyukur kepada Allah sedangkan kula jenengan ora mampu berterima kasih kepada sesama manusia, khususnya para sesepuh, wong tua, guru. Laula murabbi lama arafna rabbi, laulal ulama lama arafnal anbiya. Kalau tidak ada murabbi ruhina, terutama guru-guru Nurul Hikmah, lama arafna rabbi, kula jenengan ora bakal kenal karo Gusti Allah. Laulal ulama, kalau tidak ada para alim, para ulama, lama arafnal anbiya, kulon jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng Ibu. Kon angen-angen jeng Nabi kayak apa? Ora bisa. Jeng Nabi orangnya seperti ini, ngarang-ngarang dewek ora bisa. Mulane kita butuh para ulama. Sing paling sepuh nggih panjenenganipun Syekh Ja'far Al-Barzanji, maca kitab Maulid Al-Barzanji. Nek cara wong desa kaya kula ngaranine acarane berjanjen. Sing diwaca Maulid Al-Barzanji. Rada enom sithik. Niki Mas-mas Adro sing diwaca saking Al Habib Ali bin Muhammad Al Habsyi, naminipun Maulid Simtud Duror. Bapak-bapak maca naminipun Ad-Dibai, anggitanipun sinten? Imam Abdurrahman, Imam Wajihuddin Abdurrahman Ad-Dibai. Nenggi niki rada mriki malih bisa membaca perjalanan Nabi gara-gara maca nopo? Naminipun Sirah Nabawiyah Syekh Syawi Rahman Mubarak Furi. Artinya apa? Kon angen-angen pegiringan langsung Nabi beli mampu, ora bakal mampu. Cara bahasa Inggris the ola bita. Ola apa? Ola bita, ora bisa. Mulane kudu cara bisa munggah naik tingkat loro harus ada anak tangga, dan anak tangga itu adalah para kiai yang mengantarkan kita datang Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Nomor satu, barokah ziarah Bu, niki bulan Syaban apik nggo ziarah, sadran apik nggo ziarah, sedurung lebu Ramadan dilegak-legak nanang bulan sadran krin nggih. Ben mengko Ramadan ngibadah wis langka beban. Wis langka apa? Langka beban. Puasa kari puasa, deres kari deres. Arep gawe takjil ya gawe takjilan apa, wis silakan fokus teng dalam bulan Ramadan. Tapi sedurung Ramadan kita masuk, mumpung isih ana waktu 2 minggu maning niki, ora ngasih, oh ya, ora ngasih 10 dina, 10 dina. Kula jenengan mumpung isih ana waktu seminggu 3 dina, kula jenengan persiapkan nglegak-nglegak narasa rasa karo wong tua, rasa karo tangga teparo. Mulane wulan ruah atawa sadran atawa ruah, diarani wulan ruah, arwah saged tembung arwah, wulan sing nggo apik banget nggo sowan para luhur. Sampun ziarah napa dereng, Bu? Sampun nggih, sing dereng mangga. Dereng nggih? Dereng. Mangga jenengan beduli sukete. Ibune juga membaca. Ki angger maring kuburan nyong beduli suket to. Nggih, Bu, nggih. Beduli aja beduli rambutnya bapak, sukete sing dibedul. Beduli suket niku memberi makna, ana maknane, Bu. Wong maring kuburan beduli suket juga ana maknane. Apa kuwe? Beduli suket saka tembung kon pada maring kuburan kelingan ahli kubur, kon pada beduli suket, beduli nafsu sing kraket. Yeah. Iya ya, siki nyong ziarah ngesuk mangsa orham bakal diziarahi. Jenengan gawang gotong mayit, iya ya, siki nyong di gotong besok mangsa ora digotong. Jenengan ngadusi mayit, iya ya, siki nyong ngadusi besok mangsa ora bakal diadusi. Ibune milih didusi karo tangga aja karo semprot mobil ya. Ngadusi mayit karo semprot mobil. Nika kelingan, Bu. Iya ya. Mulane kon pada beduli suket tegese wong ziarah kubur kon pada kelingan beduli suket, nggo penget beduli nafsu sing kraket. Niku barokah ziarah kubur. Ana rasa terima kasih karo para leluhur, terutama wong tua, terutama para guru, para kiai. Amin Allahumma. Karena bagaimanapun kita gurune langsung teng Allah ya ora mampu. Quran mawon kalimate ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Boten siratoka. Quran ning nganggone siratoka, jalannya engkau ya Allah. Kita sing keder ora mampu. Allah mboten dahar, kita kerepe mangan-mangan. Allah mboten ngunjuk, kita kerepe ngonam nginum ngonam nginum. Allah mboten berpasangan, kita karepe duwe pasangan, duwe keturunan pula. Lah, sedangkan Allah qiyamuhu binafsihi. Nggih. Allah wujud kita baqa. Mukhalafatu lil hawaditsi qiyamu binafsihi wahdaniyah qudrah irada ilmu hayan sama basara kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakalliman. Allahumma niku kang wajib, kang sifat wajib 20 kula jenengan kelingan qiyamu binafsihi nggih mukhalafatul lil hawadisi, ora pada karo makhluk ngadeg piyambak tanpa butuh bantuan makhluk. Lah kita mangan esi butuh petani kun gawe segane ibune, mulane ketika jenengan mangan sega lendonga Allahumma barik lana nggih. Kenapa ora Allahumma barik li? Ya Allah berkailah saya, tapi barik lana, berkailah kami. Jenenge kami nggo wong akeh jelas. Kenapa? Ketika saya minum, ketika saya makan jenengan dahar, jenengan ngunjuk. Ketika jenengan dahar, doanya mboten Allahumma barik li, tapi barik lana. Barik lana berarti jamak nggo wong akeh. Berkailah kami. Mereka jenengan dahar sega seplokan, sega sesendok, sega sepiring, itu mboten saka kringete jenengan tok, tapi saka kringete petani pirang-pirang, kringete sing gotongi beras maring warung, kringete para pedagang, kringete wong pirang-pirang para petani sing liwet dan sebagainya. Artinya apa? Kita mangan sega sepiring, di situ ada rekasane kesele kringete wong pirang-pirang. Berarti nopo? Ana rasa terima kasih dibuktikan dengan cara kita makan sepulukan sega seplokan nasi, dongak-dongakna wong pirang. Indahnya Islam nggih, masyaallah nggih. Sareng-sareng niki wonten pesen saking panitia niki apa diumpetaken dening nang kene. Sareng-sareng sholawatan untuk sekalian mengamalkan aliyadul aliyah khairun min yadi sufla kagem perawatan madrasah dan rencana pembangunan kantor MDTA Nurul Hikmah. Oh nggih, sareng-sareng monggo katuran kerdus nopo-nopo kita sholawatan kali jenengan pada ngerogo kantronge dewek-dewek ya. Tapi tengkulurin Mas Panita, tengkulurin karena kulo sing perintah. Ibu ya. Kulo kene perintah-perintah tok ora gelem aweh ya. Nggo duit apa ora? Oh enggak, Pak. Aku. Si. Monggo Mas, mriki. Nih. Nih. Wis. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Mas, kantun mriko. Muhammad kilange sedotane, Bu. Langkah sedotane kok. Mana ya. Qala ya Rabbi su'ali ummati ba'di Muhammad. Qala ya Rabbi su'ali ummati ba'di wa dhammihum minadh-dhanbi wa ghafaru dhunub Allah wa dhammihum minadh-dhanbi wa ghafaru dhunub Allah. Bocah cilik-cilik jejer marik-marik sandangane resik tumindake becik. Bocah cilik cilik jejer marik sandangane resik tumindake becik sandangane resik tumindake. Bae becik sholli wa sallim daiman ala Ahmad sholli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada sarang-sarang sholli wa sallim daiman ala Ahmad sholli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada lelo lelo ledong nalanang nandur jagung cilengan cile cilengan besok gede dadi wong agung cilengan cile cilengan besok gede dadi wong agung cilengan cile cile yo ngaji besok gede dadi wong agung sholli wa sallim daiman ala Ahmad ala Ahmad sholli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada becik-becik ketitik kana waton resek-resek cilik ngaji nduk cilik yo ngaji besok gede dadi wong ngaji becik-becik ketitik anak wadon resek-resek cilik ngaji nduk cilik ngaji besok gede dadi wong aji cilik ngaji nduk cilik yo ngaji besok gede dadi wong aji sholli wa sallim daiman ala Ahmad sholli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada anak anung gede dhuwur langkung-langkung besok gede sugih ngilmu dadi wong agung anak anung gede dhuwur lengkung-lengkung besok gede sugih ngilmu dadi wong agung besok gede sugih ilmu dadi wong agung sholli wa sallim daiman ala Ahmad sholli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada dadi wong taat sarta bekti bapak biyung dadi wong pintar seneng. Sregep tetulung dadi wong taat sarta bekti bapak biyung, dadi wong pinter seneng wewe sregep tetulung, dadi wong pinter seneng wewe sregep tetulung. Shalli wa sallim daiman ala Ahmad, shalli wa sallim daiman ala Ahmad wa ala alihi wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Shiratal ladzina an'amta alaihim, yaitu jalannya orang-orang yang telah Allah beri nikmat. Sopo? Ya guru-guru kula jenengan. Allah mboten ngendika sirata ka jalannya engkau ya Allah, ndak, tapi siratal ladzina an'amta alaihim, yang kita ikuti adalah jalannya orang-orang guru-guru kita yang telah Allah beri nikmat ilmu. Kita ikuti yang sanad kita sampai kepada para wali, sampai kepada Mbah Sunan Kalijogo, misalnya sampai kepada Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Hasyim sampai kepada Mbah Asy'ari, kepada Mbah Khairon Mbah Gareng Purwo Dadi, sampai kepada Mbah Abdul Wahid Solotigo, pada Mbah Abdul Halim Boyolali, kepada sampai ke atas Mbah Sofyan Tuban, kepada Mbah Jabbar Tuban, kepada Pangeran Benowo, kepada Pangeran Sambulasem, kepada Mbah Cokrojoyo Sunan Geseng, Sunan Geseng kepada sampai ke atas Mbah Sunan Kalijogo Raden Mas Said, Mbah Raden Mas Said sampai kepada Sayyid Makhtum Ibrahim Sunan Bonang, Sunan Bonang sampai kepada Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat Sunan Ampel Surabaya, Sunan Ampel sampai kepada Maulana Malik Ibrahim Asmoro Kondi Sunan Gresik, Gresik sampai kepada Sayyid Jamaluddin Al Husain Al Kabir Syekh Jumadil Kubro. Mbah Jumadil Kubro adalah ulama dzurriyyah Nabi, beliau adalah ahli Quran. Lah niki pentingnya Nurul Hikmah kon pada ngaji Quran, mergane Mbah Jumadil Kubro wali pertama, generasi pertama wali songo, generasi pertama nang tanah Jawa niku menenangkan, tugasnya adalah menenangkan gunung. Ternyata begitu ngaji, begitu mulang sholat, alon-alon gunungnya mbledos, gunungnya mbleduk, dar der dar der. Akibatnya masyarakat umat ora fokus ngaji, ora fokus sholat. Ya kayak ibune lagi sholat, ana lindu, kira-kira tetap nang jero masjid apa metu njaba? Mlayu. Ya bener sing melayu, ya bener sing nang jero masjid, ya ana bener juga, ora saling menyalahkan. Jare sing melayu wong kaya mati kurugan mati pimen. Lah sing nang jero masjid melu ngomong, wong ka wedi mati, wong nang jero masjid mati ora apa-apa. Pada benere sing bertahan nang jero masjid mati ora apa-apa wong nalika salat ya bener, sing metu njaba mlayu ya juga bener. Bagaimanapun nek nyong mati anaknya nyong karo sapa, bojone nyong esi ayu sisan, bojone nyong esi ayu sisan. Menggih, berarti nek pada bae nek nyong ninggalaken anak bojo, padahal nyong masih bisa mempertahankan hidup, pada bae kulang ninggalaken tanggung jawab, ya pada bener. Sing salah nek saling menyalahkan, ya pada bae kae Bu. Kunut bener, sing ora kunut ya bener, sing ora bener sing ora subuhan. Nggih. Traweh 8 bener, traweh 20 bener, sing ora bener, sing ora gelem traweh karepe ngomong tok. Nggih napa nggih? Lah hari ini kadangkala kita mudah jadi hakim menghakimi orang lain. Mulane sing ati-ati. Lisan mungkin diam, tapi drijine selalu obah, komentar YouTube, TikTok dan sebagainya. Hati-hati, jenengan kuwe duwe HP arep disetir apa nyetir. Dari milih sing apik sing pripun? Nyetir. Setir, kita yang kuasa arep ngulawan ra HP, aja karep kita dadi setir nang HP. Jangankan ngaji, belajar, madang pada kelalen gara-gara cekelane HP modong. Orang nyekeli piring karo dolan nyak-nyuk HP. Karo ngising sisan dolanane HP nang di papan cekelane HP. Lah kowe kaya kowe pada setir apa nyetir HP? Sing bener ya nyetir HP. Ngendalikna apa dikendali. Nggih napa nggih? Mulane setan gepeng atawa HP. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki lho Pak, artinya apa? Mbak Jumatil Kubro ketika Merapi kelut dar der dar der. Akibatnya nopo? Masyarakat yang melayu ya kayak ibune mau. Melayu ngana, melayu ngene, menyelamatkan awake masing, masing nyelametna kebone masing, nyelametna rambutane masing, masing dan sebagainya. Ora kober ngaji, ora kober sholat. Mbak Jumatil Kubro punya PR. PR apa? Menenangkan gunung. Gunung gede kayak ngapa tetap makhluk. Neraka panas kayak ngapa ya tetap makhluk. Ana sing gawe. Dan neraka panas kayak ngapa ya tetap makhluk. Malaikat garang galak kayak ngapa malaikat Zabania ya tetap makhluk. Masa ya ana makhluk wani karo bendara ya ora bisa. Gusti Allah. Lah Gusti Allah duwe ayat kalame Gusti Allah Al-Qur sama gunungnya gede ya kayak ngapa ketika dibacakan Quran satu ayat adem. Kalimat sing pundi? Lau anzalna hadzal Qur'an ala jabalil la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Gunung meger-meger kayak ngapa kayak gunung selamat nikah. Ibu nenek ngadep ngidul keton gunungnya gunung. Gunung Selamet. Ibune maras, wong nyatane wong sekitar kono pada ketunggun mercon gede banget ya Pak. Ketunggun mercon gede banget ki jeblok apa ora, mledos apa ora, maras. Ya wajar menungsa punya rasa khawatir. Tapi Merapi, kelut, nopo mawon gunung tetep makhluk ana sing nyitak. Mbah Jumadil Kubro ngertos. Ki gununge Merapi, gununge kelut ki ora dadi ning jeblok bae. Artinya apa? Nung gunung kowe jeblok ora apa-apa, tapi aja kegeden. Waline Allah dongane landhep Pak, tapi para wali ora gelem donga ya Allah hilangkan bencana nang pegiringan ora bisa. Ya Allah hilangkan bencana nang kecamatan Bantar Bolang ora bisa. Hilangkan bencana nang Pemalang hilang-hilang 100% ora bisa. Waline Allah mboten kersa ndonga menghilangkan bencana. Paling pol ndonga tetep ana bencana tapi kadare aja kegeden. Ya misalnya kayak lindu. Lindu nih jenengan download BMKG aplikasi. Kuwi sing ngarane aplikasi niku memberikan notifikasi telah terjadi gempa nang kene nang kana 2, 3, 1, 2, cilik-cilik. Alhamdulillah, alhamdulillah nopo ora kegeden daripada ora tau lindu sakane lindu 8, sakaline lindu 9 remuk sisan kulon jenengan Bu. Merapi watuk, Selamat watuk, Gunung Selamat. Gunung Selamat watuk. Alhamdulillah watuk cilik-cilik daripada diengken sakaline mleduk der gede banget. Wali Allah tidak berani berdoa ya Allah hilangkan bencana. Mergane apa? Nek nang Pemalang langka bencana apa-apa, langkah ini itu peringatan apa-apa, sing iman tetep fokus imane, sing maksiat tetep fokus maksiate. Mergane tidak ada peringatan apapun. Nggih. Ora nana napa? Gentakan apapun. Wong nyatane amleng dendeng langka bencana, tetep ana bencana mung kadare aja kegeden. Kur cukup nggo ngapa? Nggo penget kulon jenengan ben tambah parek karo Gusti. Lah iya wong mabok elah nek lagi digoncang lindu, mabok elah cekelane sloki ya Mas. Ya botol, ya gelase, sloki cilik-cilik nikah. Botol sisan sekelane botol kaya nika. Nek lagi ana lindu, Allah, Allah. Tetep lagi dikuncang eling karo Gusti. Siki nek langka apa-apa. Lindu langka, gempa lang, lindu ya gempa. Tektonik vulkanik, tektonik noko saka ngisor vulkanik saka gunung. Nganden? Kalau tidak ada ini itu, tidak ada bencana peringatan apapun. Apa? Sing ibadah tetep fokus, sing ibadahe, sing maksiat fokus maksiate. Nggih. Jenengan ngertos ana hotel kebakaran metu wong wadon pirang? Pirang. Wong wadon kebakaran metu wong wadon ora katrokan pirang? Pirang niku gara-gara apa? Ana berencana akhirnya dadi wong pada dalane tobat. Ya perkara ngasuh kumat maning urusane kana-kana, tapi barokah ana gentakan kaya niku mare ana di atine kaya didodok ben dadi parek karo Gusti. Mulane para wali sekalipun dongane landhep, Bu, jenengan pengen dadi wali? Ya wali santri, ya wali apa. Tapi ngaten nggih, dadi wali Allah dongane landhep iya, tapi ora gampang. Ora gampangnya kepripun? Ana wali pegaweane tukang panol atawa hamal atawa nopo? Tukang angkut, tukang panggul, songgol, songgol, kuli panggul nang pasar, songgol. Ana wali pegaweane tukang songgol. Tukang songgol gawani belanjaan beras ini itu ke saka truk mudun maring pasar. Niku digawani. Lah beliau matur, ya Allah, aku bisane kerja ben oleh duit. Mengko nek aku oleh duit, aku bisa madang. Nyong madang ora patiya akeh Gusti, madang sepisan. Awake kuat bisa nggo ibadah datang jenengan. Ya Allah, kula dadak ini itu rekasa. Ya Allah, kula kepengin ya Allah, pengen oleh mangan sepisan tanpa kerja. Pengen mboten Bu? Pengen mangan oleh rezeki tanpa kerja, tanpa rekasa. Pengen apa mboten? Nah, enten sing kepengin, monggo ditiru. Niki sing donga wali, dongane landhep Bu, dongane landhep wali. Ya Allah, kula kerja. Pak mau wingi songgol. Kula niki tukang songgol ya Allah. Kula niki esuk oleh orderan, oleh duit sepiraha, kena tuku mangan sedina selesai. Lah kula kok dadak rewangi rekasa kaya iki Gusti, kula kepengin oleh mangan, oleh rezeki pangan, nggo sedina kula ngesuk ya kerja maning oleh rezeki maning. Kula kepengin kerja, pengen oleh rezeki tanpa kerja, tanpa rekas, tanpa rekasa. Waline Allah ndonga landhep dijabah, Allah ngijabahi. Tapi wong gini ku Allah ngijabahi ora kena disangka-sangka. Carane kepripun? Bener wali niku oleh rezeki tanpa kerja, leres oleh mangan tanpa kerja. Akhirnya nopo? Tukang songgol. Niku nang pasar dituduh dadi maling, cekel polisi, lebokna penjara, kelakon sedina madang tanpa kerja. Kelakon dijatah mangan sedinane tanpa kepengin Bu. Mah. Dadi wali niku ora gampang. Tumrape wali abot salah sebut mawon padahal bener. Bagi kita bener, tapi bagi wali kadang lebih salah karo Kanjeng Nabi. Contoh, ada ulama naminipun Syekh Sari As-Saqati niku pamane Imam Junaid Al-Baghdadi. Naminipun Syekh Sari As-Saqati. Panjenengane niku duwe kios nang pasar Baghdad. Duwe kios nang pasar Baghdad. Kok sapa anak wong awe laporan, Pak Kiai, Pak Kiai, apa? Nyong duwe kabar loro. Kabar pira? Kali kabar loro. Nggih Pak Kiai, apa bae? Kabar loro, siji kabar elek, loro kabar apik. Sing pundi kirin Pak Kiai? Sing elek dingin, ben mengko nyong ora pati kaget. Ngono nggih. Sing elek. Kabare adalah pasar Baghdad kebakaran. Dilalap si jago merah enteng ludes Pak Kiai. Sontak Pak Kiai Asyari As-Saqati matur innalillahi wa inna ilaihi, bukti duka cita. Tapi anak kabar apike Pak Kiai, kabar apike apa Mas? Kabar apike kabeh toko ludes tapi ada dua toko sing ora kenang geni. Salah satu toko niku adalah tokone penjenengan. Langsung spontan mengatakan alhamdulillahi rabbil. Leres napa mboten Bu? Leres nek duka cita innalillahi, ketika sukacita alhamdulillah. Bagi wong pegiringan lumrah dan patute tur pantese. Ana kabar apik alhamdulillah, ana kabar duka inna lillah. Patute. Tapi bagi seorang Sari As-Saqati ternyata itu adalah kesalahan. Loh, kesalahannya pundi? Bagi kita bener, wong karena kita wong biasa. Wali ya ora, nabi be babar blas. Paling boleh ya parti. Orang nganti derajat nabi. Bagi kita wajar, tur patute, nambah musibah innalillah, nambah rezeki alhamdulillah, bener. Tapi bagi beliau saya rasa kuti wong tingkatnya sudah wali, ora bisa diperingatkan oleh Kanjeng Nabi ing dalem mimpine. Le, duwe salah apa Sari? Salah napa Kanjeng Nabi? Lah esuk kowe ngomong apa? Lah wau wonten kabar loro, siji kabar elek. Apa kabar elek? Pasar Baghdad kebakaran. Kowe ngucap apa? Innalillahi wa inna ilaihi. Bener. Terus ono kabar apik. Kabar apik apa? Salah satu toko sing mboten kobong adalah tokone kula. Kowe ngucap apa? Alhamdulillah. Bener napa mboten? Bener. Lah alhamdulillah itu adalah simbol bahagia. Pada baik kowe bahagia di atas ribuan toko yang kebakaran. Kowe bahagia di atas penderitaan orang banyak orang lah lain. Lha niki mulane abot dadi ora sepeng dadi wali, cukup dadi wali santri ya, wali murid, bu guru ya wali kelas mun cekap niku mawon. Karena abot dadi wali ning Gusti Allah. Memang dongane landhep tapi sekali salah ucap diperingatkan langsung kalian Gusti Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Niki. Lah niki ibu sing mesti niki kula sawang-sawang sing mesti niki potongan swarga kabeh. Ya mung potongane tok. Al jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin. Ada 4 golongan orang yang dirindukan kali swarga ning Gusti Allah. Jenengan pengen manjing tapi ternyata swarga kepengin dimanjingi nang masyarakat pegiringan. Mulia sing pundi Bu? Dimanjingi. Manjing apa dimanjingi? Manjing apa dimanjingi? Ibu kepengin mlebu, iya. Tapi swarga kepengin dileboni, pengen dimanjingi nang jenengan. Berarti jenengan pada duwe tiket VIP, jenengan di sukon rawuh. Jenengan pengen mlebu teng istana negara, iya. Tapi istana negara Pak Presiden ngundang jenengan, lebih mulia yang mana? Ketika jenengan diundang kon mlebu maring istana negara, sami kula jenengan mlebu swarga manjing swarga, tapi ternyata ada 4 golongan nampak undangan VIP supaya ngeleboni swarga, swarga kepengin dimanjingi oleh 4 gol. Wonten pinten? Coba dieling-eling, diangen-angen, kira-kira ora-orane papat ora, minimal salah satu diantaranya kula jenengan. Al-awwalu hafizil lisan. Nomor 1 wong sing dirindukan swargane Allah, dikangeni swargane Allah. Nomor 1 hafizil lisan. Wong sing mampu jaga ngreksa karo lesane. Apa maning swarga barang nang pegiringan, halal dadi haram, haram dadi halal, sunah dadi wajib, sunah dadi haram juga bisa gara-gara omonge dewek. Contoh, barang haram dadi halal bisa dadi gara-gara omong nopo ijab qabul. Barang halal dadi haram bisa uga gara-gara omonge wong lanang sing telung perkara. 1 talak cerai pedot pegat. 2 ila nyupatani bojo wadon. Nomor 3 zihar madak-madakna awake bojo karo awake mahram, biyung, adi, bekayu, ponakan, bibi, mertua. Mulane nang pegiringan mertua laka mertua, mertua ya wong tuane dewek, mantu langka mantu, mantu ya anake dewek. Mulane nang pegiringan sampai kapanpun pasukan dar Pak Lurah sing arane mantu ora kena bojo karo mertuane dewek. Siana Mas Ulin, pirang-pirang oh. Ana mantu seneng karo mertua, dinai produknya malah njaluk pabrike. Lah. Dinai produknya malah njaluk pabrike. Si anak-anak akeh ya nyenengi mertuane dewek. Anake ora pati ayu, mertuane ayune pol-polan, wong nyatane glowing. Glowing raine, gulune ireng Bu ya. Iki. Masyaallah, mulane kula matur sampai kapanpun mertua karo mantu dihukumi mahram secara mutlak. Beda cerita karo IP atawa ipar. Ipar dihukumi mahram selagine dulure dibojo. Tapi ini tidak ada hubungan apapun ya silakan. Mulane ana tembung turun ranjang naik ranjang. Mulane ipar tetap wajib menjaga auratnya di depan pandangan iparnya yang lain. Dadi adik ipar ki kan adik wong cilik ki kan kakange. Ki adik ki berarti bojone mbekayu, berarti ki kan adine sing wadon berarti ipar. Ipar ora kena sembarangan. Lah ora apa-apa lah kadur bojone mbekayu nyong iki ora masalah. Akhirnya metu kang kamar mandi nang ngarepe ipar lanang konduk andukan cilik banget. Meneh andukane semene karo semene anduk kucing dienggo adus. Cara Pak Polisi ana kalimat kejahatan terjadi bukan karena ada niat pelaku saja, tapi juga gara-gara adanya kesempatan. Waspadalah, waspadalah. Iya, ana wong liwat, ana motor nggletak, niate arep ora nyolong, tapi ana kesempatan cek bae gara-gara teledoran kulanje nangan. Inggih, kejahatan terjadi bukan hanya niat pelaku memang sing elek tidak, tapi juga gara-gara ana kesempatan. Mumpung kok, kan kaya niku mumpung ipene metu kang kamar mandi. Ya Allah. Ketika mbekayune dibojo ya sudah, ini jadi ipar. Hukumnya adalah mahram sementara. Tapi ketika pegat mati, biasanya turun ranjang adalah pegat mati. Matian. Sida dirubuna ge, sida dirubuna, pegate pegat mati, bak ibune matur, Mas, bojomu sing barep mati, iya kok Bu pripun ya? Aja bingung, nyong wis duwe stok siji. Baru boleh dinikah nek loro-lorone kemaruk. Loro-lorone ora bisa dua-duanya dinikah hukumnya haram, kudu milih salah satu di antaranya. Mulane ini mahram. Lah nek ibu kan ibune gede banget ya. Contoh. Nah, ki ana bocah lanang, rukun set. Iki wong Pemalang nggih, pegiringan nggih. Lah iki wong lanang sing teke ki wong Cilacap nggih. Set. Cilacap kan ora kudu nyong ya. Ora kudu nyong. Seka matur karo biyunge Bu, nyong ge bujang. Bujang jumundang, gantenge ora eram gondrong sisan. Lah. Lah niku matur karo ibu mertua calone. Bu. Kula bujang. Terus lah kula kepengin ngalap ganjaran bojo. Wong nyatane ayyuza wijahu idza adroka. Wong tua nikahna bocah nek bocah wis nemu jodoh, wajib hukume wong tua bojokna anak. Bojo urusane anak, bojoku urusane wong tua. Anak kari ngempeleng-ngempeleng iki bae wis. Lah niku bocah matur kan, Bu, nyong bujang. Terus Mas, ya nyong pengen oleh putrine jenengan. Milih Mas, milih. Ki nyong duwe anak barep, ayu. Lah sing cilik ireng tapi manis. Ya. Kan ditawani patute, bingung milih dia apa sing barep, sing gede dur, apa sing cilik, sing ireng tapi manis. Milih ndi. Saking bingung arep milih biyunge dhewek, Pak. Wong nyatane randa ya, nyatane randa. Tapi ibune ya melas aja mas aja karo nyong. Apa sih Bu? Lah ya mbok kenang keracunan susu kadaluarsa. Aja karo nyong. Nah. Apa ngerti Mas pada guyu? Lah, akhirnya set wis ngene Mas, bojo karo Mbak Yune. Sudah milih loro-lorone ora bisa. Walaupun niki randa dibojo nang bojo ki ya ora apa-apa. Wong nyatane tidak ada hubungan dengan anak-anaknya. Ora ana hubungan karo anake sudah milih sing wadon wong nyatane ajnabiyah orang lain, bukan mahram ya boleh dinikah, tapi ibune ya melas. Nyong pengen foto Mas, ya wis, bojo karo Mbak Yune. Mbak Yune kok siapa mati? Ya sudah boleh-boleh saja. Dek, kowe tak bojo ora apa-apa, wong nyatane tidak ada hubungan apapun, hubungan antara dua belah ini. Boleh, itu namanya turun ranjang. Jenenge turun. Nek loro-lorone dibojo ora bisa, hukumnya haram. Milih salah satu di antaranya. Ini sudah mutlak ketika anaknya diijab, ibu sudah mutlak menjadi mertua. Tapi nek ipar ada harapan dibojo, tapi ngenteni mbok kayune pegatan. Korpe mati wae. Pegatan baik pegat urip atau pegat mati, mati langsung. Baik pegat urip atau pegat mati, tapi biasanya nek sing nganggo model kaya niku biasane pegate pegat mati. Nek pegat urip kaya ora etis temen ya pak lorone dijajal kabeh wae. Lorone dijajal kabeh. Kaya niku. Nah niku mulane wong lanang ora bisa aja gampang dolanan omong maring wong wadon, aja gampang menyama-nyamakan madak-madakna awake bentuk bojo apa tubuh bojo karo tubuh mahram. Jadi wong lanang ora aja gampang. Ada napa Bu? Allahumma sholli ala Muhammad. Ya ngamleng. Mpun, mun cekap nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Nanten nggih, kembali ke pengajian. Laptop. Wong lanang aja gampang dolanan dihar. Dihar niku napa madak-madakna awake bojo karo awake mahram. Dadi wong lanang aja gampang kangen kaya ngapa karo ibu, bojo lanang aja matur kaya niki. Dek, awakmu kaya awake ibu. Dek, gegermu kaya gegere ibu. Dek, tanganmu kaya tangane adikku wadon. Aja gampang. Wong lanang suami aja gampang menyama-nyamakan madak-madakna awake bojo karo awake mahram. Kowe marai apa Kang? Kowe marai dadi ilang syahwate maring bojone dhewek. Ilang syahwate. Kang mongko nek wong lakoni dihar, kowe kafaroe abot. Dendane abot, apa dendane? Kon puasa 2 wulan berturut-turut. Lagi 2 dina puasa sampai akeh-akeh pedhot. 2 wulan berturut-turut. Kang mongko nek wong bebojoan kepengin anaknya cerdas, cantikan, apa-apa pinter, niku ketika ngapunten, ketika ndamel lagi proyek. Lagi apa? Lagi proyek. Lagi proyek kuwi ketika ndamel kudu sing semangat. Lah nek syahwate ilang, nggak bojo seminggu sepisan, ora dadi, paling ora ya sedina ping 4. Kira-kira kayane Mas, kaya. Kayane kaya gue kayane. Lah niku gara-gara omong barang sunnah dadi wajib apa anak-anak. Barang sunnah dadi haram apa anak-anak. Gara-gara omong. Contohnya apa? Nadar. Ibu nadar, nadare adalah korban. Yang berkorban ketika ketumpangan nadar, korban hukumnya sunnah, tapi gara-gara ketumpangan nadar hukumnya wajib. Orang yang berkorban dihukumi sunnah mangan daging kurbannya dewek. Tapi ketika itu adalah hasil nadar pribadi, sama sekali secuil pun tidak boleh mangan daging korbane Dewek. Kuwi terjadi perubahan hukum gara-gara omonge dewek. Hati-hati. Barang haram dadi halal ya gara-gara omong. Contohnya apa, Pak Lurah? Ijab kabul. Ijab omong. Qabiltu nikahaha wa tazwija bil mahril madhkur halan. Saya terima nikahnya A binti apa lo Bu, tak apalaken ke rong dino ling ngapalna. Yalah. Kaya-kaya. Kaya-kaya. Ki kudu apal. Lha niki gara-gara omong sing mune wong liya haram dikabakna, haram disawang, haram dicekel, tapi gara-gara omonge wong lanang di hadapan waline, di hadapan saksi loro sing adil, ana ijab ana kubul, omong sak omong, ana tutur tembunge, ana pamite karo wali nikah, ya selesai. Mone haram dadi halal gara-gara omong. Maka leres kunci surga yang pertama pengen dileboni teng jenengan surga niku yang pertama adalah wong sing mampu ngreksan jaga kelawan omonge dewek, jaga karo lesane dewek. Bahkan seorang wali bisa gugur kewaliannya gara-gara beberapa hal. Salah satunya adalah gara-gara berbohong. Nomor dua adalah ngunjuk nganggo tangan kiwa. Ora gampang dadi wali. Wali wis kelas atas dicabut kewaliannya bisa-bisa ketika wali niku goroh. Nomor dua adalah ketika wali niku ngunjuk nganggo tangan kiwa, bisa terjadi diangkat kewaliannya teng Gusti Allah. Mulane ora gampang. Dan mulane rata-rata wong terkondang wali ketika sampun sedo. Ndak berani ketika wali menampakkan diri kewaliannya, mergane apa? Banyak sekali godaane. Mulane wong terkenal wali ketika sampun sedo. Wis tidak ada kaitane karo dunya. Nggih napa nggih? Nggih wali ben, wali murid ya. Ora gampang, Bu. Hari ini kita gara-gara TikTok mampu gampang mengatakan dia adalah wali. Dia adalah wali. Ora gampang, Bu. Seorang wali tingkat atas lah bisa gugur kewaliannya ya gara-gara satu goroh. Nomor dua adalah nopo? Bisa gara-gara nginum nganggo tangan kiwa, nginum tangan kiwa bae bisa diangkat kewaliannya. Mulane ora gampang. Bahkan wong sing umpamane dia adalah seorang wali temenanan wedi menampakkan dirinya sebagai kewalian, ndak berani. Ora wani. Anggi Mbah Hamid Pasuruan dulu betapa takutnya terkenal wali. Kenapa? Saben-saben dugi teng Mbah Hamid Pasuruan rata-rata pada nyangoni dan nyangoni. Nyangoni malah sedih. Sedih nang apa? Jebule nyong ibadah mung nguli duit kaya kiye. Jebule nyong ibadah mung dibateni karo duit kaya kiye. Mbah Hamid Pasuruan niku sedih. Sedih gara-gara nopo? Aku terkenal wali, wong pada moro teng mriki bukane ngaji, malah mereka pada nyangoni njaluk donga. Satu sewu kepengen swarga. Mbah Kiai kula dingakna salaman salam tempel 1.000 200.000 kula didongakna nggih Mbah Kiai ben kula mlebet manjing swarga. Buka isine 1.000 1.000 kepengen swarga. 1.000 kepengen swarga. Lah iya dadi wali sing temenan wali niku malah sedih ketika terbongkar kewaliannya. Mergane apa? Wong teka teng wali niku bukane ngaji, bukane melu ngaos, malah mereka pada mung teka-teka dan teka sowan-sowan dan sowan njaluk pendongane tanpa kepengin ngaji. Tanpa kepengin ngaji mung Allah berkah njaluk donga ini itu nyangoni 100.000 nyangoni 50.000 karo gawa pitik. Karo gawa pitik. Justru ora wali yang kondang wali niku malah wedi. Wedine napa? Kewaliannya terbongkar, akibatnya wong pada ngerti dia adalah wali, pada sowan, akhirnya ngibadah yang dilakukan beliau terbayarkan hanya dengan amplop, hanya dengan uang salam tempel. Niku mulane sedih teng ngriku ya Allah, jebule nyong le sujud dina-dina mung digenti karo duit, mung digenti karo banda kaya niki. Justru wali niku rata-rata napa ora gelem kewenangan. Tapi ya gara-gara TikTok nggih Pak, Mbah Fanani Dieng di-upload wong pada maringana, di-vlog mlebokna YouTube dan sebagainya. Dadi ilang keramate gara-gara HP. Tempat-tempat sing keramat ilang keramate gara-gara HP. Mereka bahkan Ka'bah hari ini pun bisa jadi ilang keramate gara-gara apa? Gara-gara kulon jenengan sing teng mriko selfie-selfie, apa ini digeletakna. Pamer jurus ini itu, Pamer jurus ini itu wonten napa mboten? Pirang-pirang, Pak. Dheweke adalah ahli gelut, begitu nang bisa membayar duit bisa maring anak 30 juta yang mangkat umroh dugi mriko maring Ka'bah, ngaten? Dugi mriko bukane fokus ngibadah, fokus ziarah, malah fokus pamer jurus di video background Ka'bah. Maksudnya apa ki? Maksudnya apa? Pamer dume bisa mbayari 30 juta 30 juta mangkat dugi mriko ora fokus ngibadahe, ora fokus maca sing kudu diwaca, malah mereka pada ngapa? Pamer jurus ini itu ini itu ini itu. Hah? Dan sebagainya. Lah nek sing maring anak kuwi anu lengger. Nang ana arep pada dangdutan lenggeran iya nek nang bu ngarepe Ka'bah. Tempat sakral bisa hilang kesakralane gara-gara kulon jenengan polahe. HP. Nggih. Mbiyen mbah kaya ngapa kepengen tindak mriko saking wingite angkere, saking keramate. Lah hari ini bocah-bocah dume duwe duit, duitnya pirang-pirang bisa mangkat segelem-gelem sebetulnya pada maring Ka'bah. Dugi Ka'bah mriko malah pada gawe video, gawe ini, gawe TikTok dan sebagainya. Lah niku marai hilang sakrale. Niku lho Pak. Mulane ora kabeh-kabeh kena di video, ora kabeh-kabeh kena di foto. Marai apa? Marai ilang sakrale. Nggih napa nggih? Mulane kulo wis ilang sakral, wis ilang ora sakral, saklar. Wis ilang sakrale. Wis saben-saben teka foto, mulane wis ilang sakrale nyong wis ilang. Ilang sakrale ya Allah. Semoga-moga dadi niki dadi idkhalus surur, dadi napa dadi tambah kebahagiaan kula jenengan sami. Amin Allahumma. Nomor loro, wong sing ahli swarga dirindukan kali swarga. Nomor 2 adalah ta'alil Quran, wong sing mengkaji, ora mau ngaji, mengkaji, mengamalkan isi ning Quran. Gunung bae bisa reda gara-gara Al-Quran. Apa mening mung sipate menungsa. Mbah Jumadil Kubro. Oleh orang berikutnya namanya pun Mbah Marijan, Allahu yarham, almarhum Mbah Marijan niku roso niku. Ngaten? Juru kunci Gunung Merapi Mbah Marijan almarhum swargi Mbah Marijan ketika Merapi hurg. Niku Mbah Marijan mundut kendang maca donga namanya pun kidung. Kidung adalah donga Jawa yang dilantunkan dengan syair, itu namanya kidung. Jenenge apa? Arane apa Kang? Arane kidung kacer. Kenapa darane kidung kacer? Ternyata kidung kacer adalah terjemahan dari kalimat Allah, lau anzalna hadzal Qur'an ala jabalin, iku ing dalem surah Al-Hasyr, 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 ilat-ilat Jawa. Hono cara kadata sawala padha jaya nyomoga bathanga kon ngucap Al-Hasyr kabotan metune. Wasiun ghaniun, wasi kang jembar ghani kang sugih. Wong Jawa kangelan wasiun ghaniun, kepenake kecekel wisa geni, wisang geni. Kalimat syahadat kabotan kalima sada. Baror tasaunan kabotan Bratasena. Jannatuka kabotan Janaka. Godo rujak polo penake wong asale ghadan roja'a fa'aula, angel metune godo rujak polo gamane Perkudara. Lho Pak, niku asline bahasa Arab Pak, cuma wong Jawa kena niku Ramadan dadine romelan. Wong Jawa kalimat syahadat kalimat sodo, syahadatain sekaten. Lho niki Al Hasyr dadine kacer. Mulane jenengan nek ngesuk nyalon lurah tak tidoki Pak. Jenengan benjang nek nyalon lurah, kon jenengan nyalon, nyalone papat, calone papat, kok tanggane iseng jujuk manuk kacer, aja ditampak. Walaupun kalimatnya manis, Mas jenengan tak hadiah ya, muga-muga jenengan lolos, sing tak paringi manuk kacer, aja ditampak. Gunung kenang kacer begal apa mening nyalon lurah. Iku sirinya seperti itu. Nomor 3, mut'imil ji'an. Mut'im memberi ji'an jamake jaiun, wong sing pada kaliren, wong sing pada kencoten cara Cilacap. Ngele, Kengelian, kencoten, kaliren sami mawon pada baik. Niku memberi makanan pada yang kelaparan. Mula enjang, Irmas, Irmus, lare-lare Ibnu pada ndamel acara bagi-bagi takjil ya ora apa-apa. Dalam rangka ngalap berkah Ramadan plus memberikan makanan pada yang kelaparan. Kan kaya niku milo mut'imil ji'an. Jadi ngempani wong kencoten luwih gede ganjarane ketimbang gawe masjid. Ibune bisa mawon gawe masjid ganjarane apa gue memberikan makanan pada yang kelaparan. Ke tangga kurungan nganggo madang tak wai soto banyune sing akeh. Ya ora apa-apa. Ya alhamdulillah ada niat yang baik. Yo Gusti Allah tuh ora nyepelekna apa usahane jenengan. Sing nomor 4, shaimina fi syahri Ramadan, wong sing pada berpuasa ing dalem bulan Ramadan, seneng tekane Ramadan aja nyanyiakan. Kenapa? Ganjaran ing dalam bulan Ramadan, man shoma wa man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufiru lahu ma taqaddama min dzambi. Sapa wonge poso awane koma wengine, nah, tegese qiyamul lail wan zidalun deres wan zidalun menghidupkan malam Ramadan. Wahtisaban ghufiru lahu ma taqaddama min dzambi. Sungguh-sungguh bakal diapura dosa lupute kali Allah Subhanahu wa taala. Mati suwaya-waya kecekel swarga lewat pintu mana saja. Amin Allahumma. Apa maning wong wadon nang pegiringan, wong wadon nang pegiringan nomor 1 salat khamsaha wa shammat syahraha. Nomor 3 wa ta'at zaujaha. Wong wadon nang pegiringan salat fardune apik, puasa Ramadane lunas, ana utang-utang ya bayar di kodo. Nomor 3 karo wong lanang taat, menjaga di dalam rumah tangganya, virgine terjaga, keluargane terjaga. Wong wadon kaya niku mati suwaya-waya geletak kapan-kapan bakal mlebu swarga, manjing swarga lewat pintu mana saja. Amin Allahumma ya robbal. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Ada 4 golongan apa baik, wong sing ngreksa lesan, wong sing mengkaji ngamalaken Quran, nomor 3 memberikan makanan pada yang kelaparan, nomor 4 pada bangga seneng berpuasa ing dalam bulan Ramadan. Awane pada puasa, wengine pada qiyamul lail, menghidupkan malam ing wanci Ramadan ngenjang. Amin Allahumma ya robbal. Nggon niki muga-muga saestu Nurul Hikmah mencetak dzurriyyah sing saleh salihah, alim alimah. Allahumma. Niki anu nggih kolaborasi nggih, urgent kali grup band Kepret. Hadrah. Supaya murid hasil berkah ilmu manfaat kanggo ibadah, supaya murid hasil berkah ilmu manfaat kanggo ibadah. Aja murid iku salat supaya dadi ulul albab. Aja murid iku salat supaya dadi ulul albab. Go sareng-sareng go sifate murid ingkang bagus iku limo dingamal terus, gantiin iku husnudhoni marang guru tingkah lakune, tingkah lakune kang iku. Saking gurune ikhlas mana Kapindo ngelakoni perintah saking gurune ikhlas mana. Selakine ora maksiat iku anut ing hukum syariat. Selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat. Gesareng-gesareng sifate murid Ingkang bagus iku limo ing amal terus kang dihin iku husnudzoni marang guru ing kalakune. Kang dihin iku husnudzoni husnudzoni marang guru ing kalakune. Kang dihin iku husnudzoni marang guru ing kalakune. Kaping telu tinggal sekian saking guru awe pituturan. Kaping telu tinggal cegahan saking guru awe pituturan. Kaping papat hormat gurune. Kaping lima dongaken bagusane. Kaping papat hormat gurune. Kaping lima dongaaken bagusane. Yo sareng-sareng sifate murid Ingkang bagus iku lima ing amal terus. Kang dihin Iku husnudzoni marang guru ing kalakune. Pribadi murid Ingkang bagus. Ingkang bagus iku limo. Ing amal terus. Kang dihi Iku husnudzone. Husnudzone. Marang guru tingkah lakune. Kang dihi Iku husnudzone marang guru tingkah lakune. Kang dihi Iku husnudzone marang guru tingkah lakune. Allahumma shalli ala Muhammad. Karena memang gelem ora gelem kita nang pegiringan nikah anut lakune para kia, ora bisa langsung karo Kanjeng. Contoh niki, contoh sing sederhana tapi jelas. Jenengan kita bisa maca Quran langsung, Nabi ndak mampu. Zaman Nabi belum ada Quran yang ditulis karena sifat Nabi adalah ummi, ndak bisa baca, ndak bisa, dan itu baik. Baiknya kenapa? Orang yang menuduh Quran tulisan Nabi sudah secara otomatis terbantahkan. Apapun yang dikatakan Nabi, didawuhkan Nabi, bukan karena kajenge Nabi, tapi kersane Gusti Allah. Niki. Quran zaman Nabi apa? Langsung dawuh. Allah mudun ngudunaken ayatnya lantaran Jibril kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nyebarluaskan kepada sahabat. Mulane qiraat, cara baca yang berbeda itu namanya qiraat. Imam Al-Kisai, Imam Nafi' dan sebagainya, qiraat sab'ah, 7, asroh, 10. Mulane jenengan yang pegiringan maca Quran kepenak. Karena logatnya bisa mengikuti. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. Kepenak. Tapi daerah Maroko, ngerti Maroko, Bu? Sudan, Maroko, niku daerah Afrika. Ya ora ngerti Maroko. Maroko kuwi randu dongkal ngidul. Ngalor ya, ngalor. Niku jenengan nek tindak kepengin tilik. Nah, misalnya saking Mekah selesai, Medina selesai, jenengan pengen sowan arep ketemu Fir'aun. Maring Mesir. Jenengan teng Kairo, mudun neng kono ya ana Al Azhar, Kairo Mesir, mriku mudun dan jenengan kepengin ngerti ana Fir'aun, ya ana, wong ana museume dimumikan. Kepengin weruh anak Korun, mulane jenengan nek ngeduk lemah, duduk lemah ana emas, biasane dijenengi harta. Kowe mergani gemen ana wong jenenge Korun, wonge medhit, sugih banget pol-polan sugihe, tapi matinya mengenaskan, diidek karo bumi, dilindes karo bumi, dijejek karo bumi nganti ana sebuah danau jenenge Danau Korun, di mana itu tempat di bleseknane Korun sebandane. Tempatnya teng pundi? Saking Mesir ngidul rada ngulon. Saking Kairo, Kairo Mesir, ibu kota ini kan jenenge Kairo. Kairo saking mriku arahe ngidul rada ngulon setitik. Jarak 100 kilometer kurang lebih nang kono ana kota jenenge kota El Fayum, tempate ana danau arane Danau Korun, di mana nang kono tempat di bleseknane si Korun sak bandane, mergane wonge sugih tapi med, tapi pel, tapi betit. Aja maning zakat wong sedekah babar. Ayo semangat Bu ya. Nang mbak wong medhit ayo semangat pol sampean. Ya. Niku. Lah saking Kairo niku rada ngulon maning. Jenengan arep nemoni jenenge Aljazair. Nemoni maning Sudan, pol-polan perbatasan karo Spanyol, ngerti Spanyol? Spanyol kuwi petarukan ngetan. Comal. Ke Spanyol perbatasan kali Italia nang kono, Bu. Perbatasan karo Italia. Kuwi ana kota jenenge negara jenenge Maroko. Lah nang kono kan dataran Afrika. Kon ngucap wadduha, Sudan ngucap wadduha, ora bisa metune wadduhe. Mulane ada qiraat Imam Al-Kisai wadduhe wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ule. Itu ada, Pak. Wonten cara baca Quran qiraat yang berbeda. Hafs, Wars dan sebagainya. Niku wonten nggih Mas, niku kudu ngerti. Oh iya perbedaan. Jangankan perkara baca Quran, salat mawon ya beda. Mazhab yang kita anut empat, Imam Hanafi, Abu Hanifah wafat tahun 150 Hijriah. Nomor dua yang kita ikuti Imam Malik yang punya kitab jenenge Muwatta itu wafat tahun 179 Hijriah. Nomor tiga Imam Syafi'i, muridipun Imam Malik, naminipun Imam Syafi'i wafat tahun 204 Hijriah. Imam Syafi'i duwe murid, naminipun Imam Ahmad bin Hambal, Imam Hambali wafat tahun 240 Hijriah. Imam Hambali duwe murid, naminipun Imam Bukhari wafat tahun 256 Hijriah. Imam Bukhari berguru kepada Imam Hambali, Hambali berguru kepada Imam Syafi'i, Syafi'i berguru kepada Imam Malik. Imam Malik salah satu guru beliau adalah Imam Ja'far Shadiq bin Muhammad Al-Baqir bin Sayyid Ali Zainal Abidin Al-Sajjad bin Sayyidina Husain bin Sayyidina Ali, garwanipun Sayyidah Fatimah binti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanade sampai. Ngaten nggih, mulane bisa nih anak ruah, bisa nih anak ziarah, bisa nih anak kirim donga, tanda bektine anak, tanda bektine murid karo guru. Mulane wau sebutaken kali tim hadroh, dongaaken kebagusane ben ngilmune barokah, sipate murid ingkang bagus nurul hikmah iku lima tingamal terus kang dihin iku husnudzon, husnudzone marang guru tingkah lakune kang dihin husnudzone marang guru tingkah lakune kapindo ngelakoni perintah saking ne ikhlas mana selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat selagine ora maksiat iku anut syariat kaping telu tinggal segan saking awe pituturan kaping papat hormat gurune kaping lima ndongaken bagusane kaping papat hormat gurune kaping lima ndonga murid ilmune berga ikraman wa ta'ziman mulyakna guru hormati kalawan guru ben ngapayu ben ilmune barokah. Allahumma Sareng-sareng Bu, kita mau Sayyidul Istighfar nggih. Nang kono juga tidak hanya ungkapan datang Allah memuji, juga njaluk ngapura plus ngeling-eling rezeki nikmat saka Allah orang ngilang-ilang. Nah, mulane nang kono ana kalimat abu ulaka binikmatika alayya. Ya Allah, memang gula ke dosa lupute tapi kula orang ngilang-ilang. Nah, rezeki nikmat saka panjenengan. Ben ora gampang ngilang-ilang, nah nikmat ben ngapa? Gede syukure karo nikmate Allah Subhanahu. Enggak sarang-sarang mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta walhamdulillahi rabbil. Katuran muqasimul awqat, murattibul barnamij, mudabbirul awqat, pembagi waktu, pembagi acara dan pembagi program untuk memberikan waktu Mbah Kiai mimpin doa wonten kasepuhan kepareng kula suwun hormat kanthi hormat kepareng mimpin doa ndak acara sonten menika. Muga-muga Pak Bu donga dina ngangge ben kula jenengan saged nglampahi wulan Ramadan sekecak niki dilegak-legakna krihin nang wulan Sya'ban baik karo tangga teparo utang-utang dibayar. Allahumma utang puasa, utang beras, utang banda dilegak-legakna ing dalem wulan Sya'ban ben mengko wulan Ramadan ngibadah wis fokus tanpa beban. Amin Allahumma. Wis sing slamet kabeh mulia beja bahagia dunya lan akhirat. Allahumma. Aturan pembawa acara pundi Mas, Mas MC untuk dalem. Oh nggih. Nggih, nggih, kula tutup kirihin nggih. Nggih. Saking kula cekapi wonten kalepatan nyuwun pangapunten, dipangapunten nggih Bapak nggih. Kalepatan kula pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kepada Bapak Gus Ulin kangge berkenan memimpin doa penutup langsung Bagus. Alhamdulillah borongan Bu. Borongan pokoke brongkos keong. Amin ya Allah enggak sarang. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya alamin, amin. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa dhurina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana warhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li minas salihin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'il syaitan wa nabiyya indaka ala darajat wa tuballighuna biha sal ghayat min jami'il hati hayati wa batil mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Ya ghiyasi 'inda kulli kurbatin wa mujibi 'inda kulli da'watin wa ma'azi 'inda kulli shiddatin wa ya rajana taqdi ila ya ghiyasi atahiyatul mubarakatuh salawatu thayyibatu lillah. Assalamu alaykum ya nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi washabbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman ar-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Matur nuwun. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Gus Ulin Nuha. Semoga apa yang beliau ucapkan dapat dilaksanakan oleh kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Saya selaku pembawa acara mohon maaf yang sebenarnya apabila ada banyak salah kata membawakan acara ini. Terima kasih kepada hadirin semua atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada seluruh tamu undangan dimohon untuk masuk ke ruang 1 nih kangge Gus Ulin.